tetap di channel Anda, jangan kemana-mana, tetapnya tetap di channel Anugrah Mandiri Jakarta Neo Video Laras Campursari Raja Wali Audio System. Buat kini lovers Indonesia, tetap pandang channel Anda. Sambatetan ngaruh orang pading trecep koyo dicocoi ngeri jroning ati saya bingung mireng ngendikan niro sayang grantes jroning ati yen di nulu hangem pedatan kuwowo temah dadi loro ati jebol kok ya mung sak mene prasetyamu tahan ono nyatane janji setyo nganti mati kowe tego medhot katresnanmu apa toyo wis pinesti urip tansah nandang lara ati tan antuk katresnan jati bejo temen ganku urepi aduh dewa aduh batara aduh nyawa kula nyuwun pangan semua yen to urip tanpa guna nyawa kula enggal kapendeta piye yek ke piye biyen mula aku lilo dikokromo marang wong liya
uga bisa bagya mulya langgeng salaminya jebul mung sakmono prasetyamu marang aku rino lawan wengi mung sliramu sing tak anti-anti lintang rembulan kang dadi saksi tresno suciku nanging kowe tega nglarani aku nesto temen urip iki nganti nandang loro kaya ngene rasane duh Gusti nganti tekan kapan rasane loro ati iki jebul kok yo mung sak mene prasetyamu tan ono nyatane janji setyo nganti mati kowe teko medhot katresnanku ya wes pinasti urip tansah nandang lara ati tan antuk katresnan jati bejo temen ku urepi iki ado dewa do batara ado nyawa kula nyuwun pangasama yen to urip tanpa guna nyawa tika enggal kapendeta piye kepiye piye kakrama marang pria liya pamujiku muga bisa bagya mulya aku sudah menangis loh kak, jadi suruh nangis loh. Kak Prapti dari Hong Kong, terima kasih sudah beli lagunya. Mudah-mudahan terhibur selalu, kini lovers yang ada di Hong Kong.